الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وأخرجه يحسب أن ماله أخرجه كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله موقدة الرحيم تطلع وتفسد إنها ليمكن مقتدة في عمد مقتدر الله أكبر صلى الله Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa rabbuka bil ashabil alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arzaqahum khairan ababil tarmihim bi hisaratin min sijilin fatarahum ka'asfin ma'dud. Allahu Akbar. Allahumma atina fiman hadayt wa afina fiman afayt wa tawallana fiman tawallayt wa barik lana fima atayt wa qina syarra ma qadayt. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Pripun, Pak? Nggih, saged. Saged. Nggih. Kula anu nggih. Kula napa catet kula laporke nang rencang kula nggih, Pak. Nggih, mangke tiap bulan ini insyaallah mangke diisi secara online ngoten niku. Nggih. Nggih, anu napa? Mau mboten tamu sinten kula Ini kebetulan kami berdua ini Pak seneng masjid-masjid tua terus memang subuh Pak yang sing diutamakan. Utamakan apa maksudnya? Dereng dangu to lek di Dereng niku nggih saking anu Perbakalan Jakarta nggih. 2 tahun ya? 2 tahun, 3 tahunan ya? 3 tahun iki apa 2 tahun iki lah. pinten ndang mulai bangun. Anten sebulan apa nggih? Pinten? Sebulanan apa nggih bangun iki. Kali Kali niku trotoar barang niku ya lampu, ya niku kamar mandi. Kamar mandi sing enggal niku. Tuwa mriki napa tuwa Sunan Geseng sing Mbah Glen? sepah mriki. Sepah mriki. Saking dinas. Kalau dinas Purbakala, sepah mriki. Paling sepah niki zaman Sunan Geseng. Sing anu kan Sunan Geseng. Dadi mriki sing dibangun Sunan Geseng. Sunan Geseng nang masjide. Nggih. Nggih, Sing Serambi. mriko hadiah nggih Sunan Nek mriki Geseng. nek Serambi mriki yang mriki pun Nek enten sing mriko sing anu kan Sunan Geseng mriko kan asline Sunan Geseng saking mriku. Laire. Tapi kali Sunan Kalijaga suruh mendirikan masjid teng mriki. paling anu mriki nek mriko kelahiran Sunan Geseng. Kalau mriki kan napa sing damel kan Sunan Geseng langsung disuruh Sunan Kalijaga. Nek sing sak ngetose jenengan bangunan utama kali Serambi niki Nek Serambi Enten anu niku wonten taun. sing taune sebelah mriki. Nek Serambi niku pun tiyang mriki sing paling sepuh pun ngertos. Nek sing mboten ngertos Niki kan zamane Napa niku nggih? sing nggih sing sok masjid niku Utama niku nggih. nggih. nek mriko napa taune 1443 sing masjide. wonten ngono ne. Nggih, riyen wonten. Sing anu tahun Nek ini. sing niki kan zaman pecahe sekitar pecahe Jakarta Surakarta niku. Oh, sengkalan sing teng masjid anu ruang utama tahun pinten 1443 43. 1443. Dudu hijriah lho. Nah, Hijriah ya dereng. Niki riyen kan ngasih pendek kados model keraton. Nggih. Mboten niki kan barang nggih tambahan wonten anune barane kan. Nek Parone Rin. yen separone ya modele nggih tembok kuno lah mboten. Niki bolong niki. Ada nika tapi modelnya ngeten. Nah, berapa. Sing gerobah mboten bermasalah tapi nek wong desa sing gerobah bermasalah. Niki kan pun mboten asline. Nah asline riyen kan temboke nggih kados tembok keraton lah istilahnya tembok mboten ditempel-tempel ngeten kan mboten. Nek niku mboten enten tiang sing niku jati niku mboten enten langsung genteng. Gendeng. Langsung genteng. Asline niku kan sing ngerubah kan saking dinas niku ditutup. Tutup. Nah riyen asline kan Usuke banget ketok. Usuke langsung dari atas ke bawah. Lurus ketok ngoten. Sak menarane niku. Ketutup mriki pasan Lebak. bapak niku. Lebak aja tuh. Pundi to? Penasaran. Maune Sak nginggil. sak nginggil niki lho. Pundi? Niki mboten enten pean niku mboten enten. Maksudnya niki pean niku mboten enten. Jenenge niki langsung 12 mripo. Nggih sing Purbakala. Nek ngerubah niku kula pas setes dinas niku piye ya. Niki diangkat sithik niki blandare niku. Wah niku pendek Mas. Mboten dhuwur ngoten. Oh, nggih. Nggih. Samenten iki berarti. Ah nggih ora. Nggih niku nek enten belajar dikedik niku. Wonten tambahan niku. Napa riyen gendenge ketinggal. Ketinggal ini. Juk ini master biasa nih kok. Terus usuke sing asli itu dari atas sampai ke bawah sana yang anu ini kan sambungan. Dan zaman ini asli. Ini sing buatan alus niku tiran usuk riyen, tapi ya kali Purbakala kan disambung-sambung. Ane ora niki kan pun kalih niki kan pun beden. Ana sing riyen langsung sang mriko langsung di anu. Nek Blandare niki tasih asli. Asli. Nggih. Mung diparingi penguat iki.
Pernah niku Mesti. Itu bahkan pun riyen apa tadi jalan cilik itu. Pun nate doyong iki patah. Oh. Iki patah. Nggih to. Oh niki sing Kan tetep miring lho. oh niki sambungane niki. Tetep patah miring. Oh iya. Miring-miring. Iku dijempol melih niku wong kok perkropos. Niki Mas sing asli niki. Iki boten nah niku niki. Oh nggih nggih nggih. Niki. Niki sing warna niki. Ah nggih sampeyan blitir niku. Ya sengkalane teng pundi? Sing 4 anu teng Mustaka riyen. utang Mustaka. Nek osoknya asli nek sing gede ini kan sing osok pinggir di panjang sangat. Niki nak rekayasa ini pas nganu kan sambungan. Niki direhab kalih Dinas Purbakala 2010. 2010 nek sing ngajeng niki Nek niki 2021. 2009 direhab mriki. Direhab nggih. Oh sing niki 2009. Tambah keramik. 3 tahun. Jadi tahunan. Riyen berke kerakalan asline nanti Kerakal niku niki. Nek niku asli niki. Kolame. Polame nggih cuma apa ditambah keramik niki. Riyen kan boten keramik. Ya pagere manten iki nek salah ya. Pendek, pagere pendek. Sing niki to, pager niki to. Nggih. Nggih pager niki mriki anu riyen nggih kandel model pagere wiyar lah anu kandel boten tipis ngaten. Oh. Apalah nggih istilahnya foto di Batane riyen kan 1,5 batan apa nggih? Apa Sawah kecik loro teng pundi? Tenggen mriki. iki pas mobil niku tunggal niku tunggal. Kalih. Oh. Enten abri listrik masuk desa niku paling mulai mulai Oh, potong. tahun pinten niku? Abri masuk desa ya ban Pak Harto iki. Nek sing siji ambruk kena angin apa ya? Ambruk tapi ora ambruk sak ngisore nganu rungkat apa kek. Adem riyen Pak. Wong sawune niku gedhe kok. Gedhe cabange kan jalan kok. Jadi Cabange iyup adem banget riyen iki. Cuma nggih subur sawah kecil niku kali-kali. oh,